Iki yo tak review no maneh omah mewah tengah sawah rek yo, berdiri kokoh lo tengah sawah. Nah, oh, iki regane murah rek yo, cuma 140 juta yo. Wis, ukurane yo gede rek yo. Pajero sik mod lah karpote, ukurane 4 kali 12 koyo mobil Pajero sik mod rek yo, tenang ae. Alphard yo mod rek yo, engko sampean karek nu kono. Oh, iki karek nambahi pager tok rek ya, sepena turun dhewe. Nek masalah banyu nang kene ojo kuwatir rek, melimpah. Ya, lho. Nah, banyu nih koyo banyu aqua yo, meskipun bor. Wis langsung digas, fase tampak depan wis kayak gini. Nah, terus nang kene iki ono terasan kene nyantai-nyantai isu karo rokan kayak gak diduso yo. Kusene wis almini anti rayap. Nah, iki ruang tamu atau orang keluarga, super gede rek yo. Wis kena gawe apa ya PKK wong sak RT rong RT sik mod lah wis tak plafon menang ae kamare ono loro meskipun regane 140 kamare ono loro rek yo. Nah iki kamar pertama iki. Nah kene gampekan satu nek bengi karo bojone sampean ngene ku cendeloe apik rek yo minimalis yo. Lah iki kamar kedua kamar jejer wis hampir padha lah karo kamar pertama wis tak plafon sisan ya. Nah terus nang kene iki langsung ketemu dapur. Iki dapure rek yo. Kene wis nggone kompor, kene wis travel. Lah terus nang kene kene space, kene gendek-gendek kulkas, nang kene wis tak colokan. Ya. Nah, kene iki kene gendek mesin cuci, kene wis tak colokan. Wis paket komplit lah. Nah, iki kamar mandi nih kene gadus wong 15. Soale wong 30 gak mod, gak sedeng rek yo. Klosete nggih kloset jongkok. Wis tak keran ya. Wis ojo kuwatir rek yo. Iki omah iki tenang ae rek yo. Iki tahap on progress. Jare sapa gak ono tanggoe? Lah, samping kene iki wis ono tanggoe rek yo. Yo. Lah, wis ono tanggoe. Sing cuma sing sisi kene iki sik sawah. Ngono iki rek yo. Wis ngono yo info teko aku. Nek sampeyan minat utawa pengen takon-takon utawa pengen survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.